apa ya Mas? Kumbrak-kumbruk kaya kumbuhan lecek ra enak disawang. Ra enak rasa dipangan. Yo, lak malah atos suarane. Atos ya rasa dikoltak. Ah, luweh Mas. Bud, Apa? mumet ya aku, Bud. Mumet yo rasa dipikir to Mas. Diguang apa to? Aku ki mumet mikir anakku. Apa kowe ora tau mumet mikir anakmu po? Aku Oh, mbahne mumet Mas nek aku mikir anak ki. Ning nek aku tak gawe santai. Lah anakmu ngopo sih? anakku ki njaluk motor, Bud. Tak kira njaluk rabi. Lah ya wajar to Mas nek anak njaluk motor karo wong tuwa ki. Lah sing dijaluk ki ora lumrahe motor sing sok dienggo wong wedok, Bud. Lah emange anakmu ki njaluk motor apa? Lah sing dijaluk ki Kawasaki Ninja 250 cc, Bud. Wajar ora nek ngono kuwi? Alhamdulillah. Nek kuwi tak dukung Mas. Ben kowe mumet ki sisan kuwi gejeron. Dasmu kuwi. Ah, mbok turu. Mbahane mumet. Bud, Apa meneh? Bud. Mbak aku ki tolong ono. Entek aja Mas. Apa nih sing entek? Tulungku sing entek Mas. Rasa Gojek, Bud. Terus piye? Belum bangku kene wis arep panen to, Bud. Arep tak borongke do gelem ora ya? Lah terus njaluke piro? Nek dipancing ki mek 600. Ning nek arep do gelem jaringi tanehi 2 yuta wae. Lah kok beda? Ya beda ya. Nek dipancing kuwi aku sing ndek turan. Tapi nek dijaring entek. Ya coba mengko tak goleki kanca. Sapa ngerti nek sing do gelem. Lah nek 2 yuta ki po entuk Ninja, Mas. Lah ya lagi entuk rodone tok to. Lah kuwi arep tak nggo uangmu kato. Oh, kredit to. Lah apa, Cik? Esuk keluyuran. Jahitan apa? Tumben minggu-minggu kok rada kumpul ning gazebo. Biasane do ngajak kerja bakti kok malah ra ono. Wahyu to kuwi? Mosok ta, Mbak? Iya, Cik. Lah ngapa turun nang kono kuwi? Sopo sing tak tunggu kuwi? Ya nek jam piro? Enggak aja teko. Usah nunggu itu. Lagi rame karo bojone paling. Biasane kobus-kobus kok do kumpul mrene kabeh. Biasane do kebuak ning ngene iki. Ya diinteni to. Enggak ya ketok doang to muncul dini. Soalnya kan keperluane wong ki beda-beda. Ngene rasa sok ngono kuwi to. Mesti teko. Ngombe kopi kok megap-megap kaya wong ngarep buayan, Bas. Oh iya, paling terus tak dibawa ke lawang kuwi karo bojone. Lah kuwi bathuke ireng. Lah ngapa? Duduk panci karo bojone paling. Kan. Kuwi rabi karo saiki sing tak delok apane. Wong rabi dadak didelok apane. Sing penting lak wedok. Ora ya. Kabotane nggo kahanan. Ora ya. Lah ngapa?
Oh ngono to lan ceritane. Kuwi apa kuwi mau? Tak kira nek kowe rapi karo si iki mergo kahanan. Kahanan piye, Mbas? Botanya nggo dosa paling. Wis yo tinggal wae yo. Ayo ndak ganggu wong turu. Kahanan kuwi tak kira nek anu apa kuwi ora ana wong wedok liya. Piye to, Mbas? Aku ki Janaka. Jaman Narayana ming wong wedoke tak renteng, Mbas. Weh, duet maut. Kubis-kubis gaji buta. Apa maksude gaji buta kuwi? Gambas jilan, kubis-kubis. Kowe iki saka ngendi, Bu? Ya nek gek teko. Ayo biasa to. Isah enome. Sirang-sirang lah cuci mata. Duduk kok. Joroke wae yo. Ayo joroke wae. Yo, yo, yo. Wis dicuci sike nggo banyu suruh. Ro lombok men padang. Kuwi ra ya nek nggo wong kubis-kubis ngono kuwi mripate wong tuwa ya ngono kuwi. Nah, kipas iki. Ning aku njaluk rokoke sik. Oh, rokoke durung tuku e. Pas ki arep ana acara apa? Nyo rokoke. Ngene. Kowe iki do iso mancing apa ora? Cil. Lah kowe Pak Gambas iso ora? Nek ming mancing wae jawalane blumbang. Iki dadi ngene ya. Iki arep mancing ning ya karo nulungi kanca. Gah. Mancing kok dadak tulung-tulungan. Sik to. Wahyu kae ora duwe blumbang. Setuju. Iki setuju apa meneh? Nyolong iwak ngene blumbange Wahyu to. Sos. Aku melu nek ming nyolong kowe. Ah. Kubis-kubis ngertine menyolong karo ngumpet wae. Karepmu ki piye? Wahyu kuwi lagi bar ngomong karo aku kepepet butuh. Oke tunggale nek kepepet butuh wae ya lan yo. Aku malah diserempet. Ora kepepet. Nak ming butuh kowe. Lho, ora angel to nek ngomong karo kubis-kubis kincenan. Nek angel ora usah dijak, tinggal wae. Ngene lho. Wahyu kuwi kepepet butuh. Arep nukokke anake motor njaluk Ninja 250. Lah, dhek kan duwe blumbang. Rencana iki arep diborongke. Lah, kowe do gelem ora idep-idep karo nulung kanca. Blumbange iki isine iwak apa? Terus arep diborongke pira? Iwake kuwi bawal karo nila. Njaluke 600. Oleh dipancing tapi ora oleh dijolo. Mengko mulai jam 7 tekan magrib. Lah nek gelem ayo diborong wong 3 600 kowe do gelem apa ora? Berarti 200 nek disangga wong 3. Kuwi iwake akeh ora. Engko tas diborong ora ana iwake. Saiki ngene wae. Sesuk dhewe wong 3 merono survei blumbange. Nek cocok
Ya diborong nek ora ya rasa. Ayo Pak Gembas, kita unjukkan keterampilan. Oke sih. Wis tak bayar kabeh ya wingi duite tak keke Wahyu. Yo, saiki kan apa sing dadi sik pinter iki buktike ning nggon tempat pemancingan kene ora mung waton bawes. Ora mung wae siam. Wah, ya. Sing itu dhisik dhewe sapa? Trek pertama pemecah rekor. Dan keren-keren. Oh, mau ini. Wah, yes. Wah, yo ora mangan-mangan iki piye to iki Wak iki. Yes. Wah, trek kedua entuk neh, Bro, iki. Wah, Monsel, selamat sekawajan kowe wae, Wak. Blas. Narik jurane kaya narik roke bojone. Apa kon entuk iwak? Kopes. Lan. Mancing iki sing penting umpane ora tarikane, goblok. Wah, kok ketoke ora beres iki. Tak beres apane, Bud? Wah, apa dipreng Wahyu apa ya? Ngefek ora kae pil kuplus kanggone si Siski. Nek ora ngefek lak sida bangkrut aku. Sida kepancing kabeh iwakku engko. Muga-muga wae ngefek ben do ngrasake. Wocos kabeh. Rasakno. Wong akeh semene kok wis pirang jam tekan Yahmene kok durung entuk iwak. Gak wis meh magrib mengage entuk iwak siji. Wis ra beres iki. Nek iki gina, Bud, wis dijamoni. Lan. Mosok blumbang kok dijamoni iki piye to? Maksude jilan kuwi iwake digawe mumet. Mosok wis tekan Yahmene kok mengage entuk iwak siji. Walah, Bud. Berarti iwake digawe mumet ben padha karo sing ndek blumbang. Oh, waduh lah yo. Raja mumet. Wis dirampungi wae. Ora bakal entuk iki wis. Piye to, Bud? Dirampungi piye to, Bud? Bojoku ki jagake, enak aku bali ra nggo iwak ya piye to? 200 e. Engko aku iso bali tutuk muntung aku engko. Maksudku ki saiki wis dilereni wae. Saiki golek Wahyu. Kon balekke duwite. Soale iki wis ra beres iki. Mosok ket mau mengentuk iwak siji. Oh, Bud. Wahyu ora gelem baleke dikocek tak telu wae yo. Oke.
Sorry tenan, Bro. Sorry. Sorry, mbok wong ki sing profesional lho. Yo, aku iso sabar lagi. Tenan iki, sabar iso balik duit ora? Sorry, Bu. Tenan, sorry. Kowe iki piye to, Yu? Iwak diborong yo dikai pel koplo. Dadi wae ra do mendem kabeh. Dipancing ra iso boncos doan. Aku ya boncos. Bud, iki piye, Bud? Tulungan aku, Bud. Ah, ya tolong piye? Aduh. Kang isik. Sorry tenan iki, Mas. Nek iki aku ra iso nulungi tenan. Lah aku ya melu boncos ya soalnya. Weh. Ono apa iki? Mandek. Sik. Engko ono masalah apa iki? Nek ono masalah diurus. Ora kok cah cilik kok ngene iki. Ki ngene, Pak. Kan Blumbange Wayu ki diborongke. Cah telu iki. Ha kok dikeki obat pil koplo. Ayo do boncos. Ngene lho Pak Munib. Intine iki wong telu iki menganjaluk bali duite. Sing penting duitku bali, kuwi duite bojo kowe. Ayo nek ngurus masalah iki ora nang dalan kok ngene iki. Kok cah cilik. Mana ngene iki nak ngisi-ngisi kaya maling kecekel. Wis ayo diurus nang omah. Ayo ngecek. Wis ayo dirampungin nang omah. Oh ndak malah konangan Pak RT malah repot kok.